Ngendikane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku teng hadis sahih mutawatir niku as-sholatu khairun maudhu'un fa aktsir aw aqillah. Kula balen malih. As-sholatu khairun maudhu'un fa aktsir aw aqillah. Jadi sholat itu kebaikan yang sudah bawaannya dulu. Jadi sudah bawaannya sholat itu kebaikan. Maudhu itu sesuatu sing asli. Pokoknya sholat itu mesti api. Sebab niku ngendikane Nabi cek kowe ngekeh-ngekehno jumlahe salat, cek jumlahe napa sih? Dalam konteks artinya salat fardu karuan nggih, kaifiyahe karuan, aturane karuan. Terus salat niku wonten disebut an-naflul mutlak atau sunat mutlaqah. An-naflul mutlak atau sunat mutlaqah itu pantangannya hanya 3, enggak boleh ba'da subuh hatta tatlu asyamsu nggih, sampai srengenge napa meletek. Enggak oleh pas waktu zawal. Nggih niku antarane mriki pinten nak dhuwur iki 12 5 menit. Wis pokoke meh dhuwur niku mboten angsal. Iki jenenge wektu napa? Zawal. Terus nomor 3 ba'da asar nganti napa? Surupe napa? Srengenge. Larangan 3 salat ini bisa dibatalkan kalau ada sebab yang mukorin. Misalnya bar ngasar kok ana wong mati. Berarti kita angsal salat napa? Jenazah. Utawa kue bar subuh mlebu masjid terus dia wudu. Niku ana ulama sing darani tetep salat tahiyat napa masjid. Mergo sebabe nggih dukhulul masjid. Jadi hanya ada pantangan niku wau. Niki rungokno tenan nggih. Nah terus yang menjadi kontroversi mulai zaman ulama ngantos sakmangke itu kaifiyah kados traweh. Wis ora usah tersinggung niki ilmu. Teng riwayat-riwayat Bukhari Muslim Nabi nu nak witir itu 9 rakaat. Lam yakut min hunna fi akhirihinna illa wahidah. Di Nabi nate sholat witir itu 9 rakaat enggak duduk sama sekali, mau terakhir duduk pas ke-9 terus salam. Sebagian riwayat Nabi memotong sholat itu sholatul laili masna berarti 2 2 8 terus 1 witir. Niki rungono tenan. Sehingga ketika ada sholat traweh yang 4 rakaat tanpa tasyahud, sebetulnya secara fikih pasti kita sepakat sah. Karena kalau 4 rakaat tanpa tasyahud pertama, kenapa kita katakan sah? Karena Nabi malah pinten songo, lebih seru toh. Mboten ini karena yang menjadi kontroversi. Nah, dan tidak satu pun ulama di dunia yang mengatakan tasyahud awal itu wajib. Sampean yakin tasyahud awal wajib nopo sunat? Sunat. Artinya khasnya hukum sunat itu gimana? Kalau ditinggalkan tidak batal. Berarti misalnya ono tarawih 4 rakaat berturut-turut, berarti tidak ada masalah karena yang ditinggal artinya tasyahud awal yang kita yakin itu hanya sunat. Tapi dasar ra cocok itu tidak ada masalah kan. Dalile apa ya? Dalile ra cocok. Lah sing darani masalah padahal darani tasyahud awal iku sunat. Kowe salat zuhur tasyahud awal sunat atau wajib? Sunat. Nak sunat tuh khas ya, ditinggal batal lho ora? Mboten. Tapi nak sing ra cocok ya batal. Hukum ono cocok ra cocok. Mboten iki kula terang. Nah, traweh itu yang kontroversi niki teng kitab Majmu' karangan Imam Nawawi. Ya akal-akalane tiang-tiang niku. Kula nganti sakniki kan mboten nate ngimami, tapi nggih tak kandhani imam. Soalnya niat ngakali pangeran, tapi pangeran bakali ya ora kena. Ngeten, ini dawuh Imam Syafi'i. Tarawih itu kalau terakhir kan pinten? 3 rakaat. Kan 2 rakaat dulu. Lalu pas 2 rakaat itu pas witir, yang witir kok tarawih. Yang terakhir witir 3 rakaat itu 2 rakaat sampai niatnya witir nopo? Witir. Setelah 2 rakaat sampai salam ndak? Salam. Itu menjadi sholat teraneh di dunia. Karena kue muni witir tapi jumlahnya 2. Nah, itu sholat teraneh napa di dunia. Terus sampean muni ngene, mboten Gus maksud kula niku 3 tapi lurus sih. Berarti kayak kudu nerangno pangeran, kudu kamu pangeran kayak penjelasan. Gusti ini 2 sementara loh, nanti ada. Karena jika Tuhan tidak kamu kasih penjelasan, akan aneh kan disebut witir
Tapi rakaatnya 2. Maka kamu harus niatnya, Gusti ini cicilan witir. Nah, sehingga jangan kira engkau 2 tapi ini nanti 3. Nah, itu makanya setiap bilalnya atau matinya kan shollu sunnatan rakaataini minal witri. Jadi diumumkan sholatlah 2 rakaat tapi yang satu paket dengan cicilan witir. Lah itu lucu kan? Karena Anda sekali bilang itu witir berarti Anda bohong kan, nyatanya 2 rakaat. Tapi kritiknya Imam Syafi'i ini kan lucu. Imam Syafi'i yang imam kita tuh mengkritik itu sholat aneh kalau begitu. Sholat tuh kalau sudah salam itu dianggap sholat mustaqillah, sholat yang mandiri. Nggak bisa sholat kok berta'alluq dengan sholat setelahnya. Sholat itu kalau sudah dimulai takbir diakhiri salam ya selesai dan menjadi sholat yang mandiri. Nggak bisa sholat yang mandiri nih engkau nasibku ngenteni yang satu itu iso sholat tak selesai yo selesai. Sebab itu seharusnya witir nak gak resiko ya orang rakaat langsung tasahud awal engkau terus tambah sak rakaat kados mirip maghrib lah, mirip apa maghrib. Tapi itu kan masalahnya tidak populer juga. Nah itu akhirnya diakali wa shollu sunatan minal witri nggih. Mriki ono minal witri kan. Itu kalau diterjemahkan sholatlah kalian paket witir tapi ganjil sih, paket witir tapi gendep sih, tapi sementara Gusti tapi kan kita bingung itu cara pangeran juga bingung tenan ngadepi. Nah, makanya itu nak cara kula ya ora usah dijerok-jerokno pokoke ngene iku. Ya dadi barang keliru kadang ya muga-muga sepuro pangeran ya ora usah ngono. Jadi nak salat ya nak cara Sayyidina Utsman itu memang beliau bilang 2 rakaat itu berdiri sendiri karena sholat itu setiap 2 rakaat selesai, setelah salam itu selesai. Nanti yang witir ya 1 witir. Makanya 2 itu rasa ono witir-witiran cara Sayyidina Utsman. Muga Nabi dawuh wa autir biwahidatin. Kemudian sholat-sholat Anda yang 2 itu ditutup witir. Berarti ya yang sholat kedua ya usolli sunatan ya biasa saja nafal mutlak. Nggak usah nyinggung-nyinggung nopo witir. Loh ini penting sekali karena nyatanya ada witir kan, nyatanya tidak nopo witir. Lah nanti yang satu terakhir witir. Ya tapi adatnya ngoten iki. Jadi ini perlu sampean ketahui sholat itu memang banyak masalah di secara fikihnya karena tadi kalau sampean niat witir setiap sudah salam itu kan berarti selesai dan berdiri sendiri. Lah kok suwe-suwe nak rakaat sing terakhir batal lah berarti sing ngarepe melok batal. Mergo sak paket koyo capres mbek napa? Cawapres. Ya ora iso salat kok ono. Nah itu paham ya. Terus niku kaifiah. Di sampean memang akal-akalan tengene witir pun bener shollu sunnatam minal witri rakaatain. Dadi niku rondok bener ya rondok ngawur dadi ngawurnya itu tadi wong sholat itu mustaqillah setelah ditutup salam selesai kok bergantung. Hanya nasib 2 ini kan bergantung setelahnya kan. Mana ada sholat kok sudah ditutup berkaitan. Mulane kula niku nak witir ya ora tau tak niati witir. Mun kula ora cocok mbek pengumuman niku ora pati cocok. Dadi kula tapi kan kula makmum. Ora malek dihisab kan cara salah ya. Usolli sunatan anut imam teng ati kula pun supaya nah ame salah ya malah salah nak bener ki melok napa bener tepak-tepakan ngoten mawon. Jadi kula niku wong alim fikih tapi paling tersiksa kok kalah mbek adat, kalah mbek napa adat. Nentang adat ora apik jare Nabi kono umume wong ya melok umume wong. Nek wong bento ya melok napa bento. Nah itu ngintikan Imam Syafi'i harusnya punya rasa malu orang yang mengatur sholat sedemikian rupa. Sebetulnya sholat itu niatem salah lah, keliru lah. Wong sholat itu wis apik, ora usah detail-detail napa niat. Lalu dari Imam Syafi'i kowe mlebu masjid niat duha ya untuk tahiyat masjid, niat tahiyat masjid nek waktu duha ya untuk duha. Karena wis barang apik, wis piye-piye tetep apik. Ngono, dadi ora usah ribet-ribet niat ngono wong barang apik. Paham ya? Tapi kan sederhana kan sebenarnya kita tidak perlu bulat, tidak perlu apa? Bulat. Paham ya? Terus ini penting. Nah, terus yang ketiga masalah kesunatan jamaah dan tidak. Ini kalau terang detail. Menurut hukum fikih tahajud itu jelas gak disunatkan jamaah.
witir juga enggak disunatkan jamaah. Tapi semua ulama yang bilang tidak disunatkan itu enggak ada yang memfatwakan hak batal kalau berjamaah. Jadi tidak ada yang bilang dikatakan batal kalau jamaah, cuma tidak disunatkan jamaah. Tapi Rasulullah itu pernah main di salah satu sahabat di waktu duha. Sahabat itu sakit, ingin ngundang Rasulullah, kepengen dalamnya di kenangan nanti tinggi sholat sinten Rasulullah. Ternyata Rasulullah ketika sholat, anak-anak dan istrinya yang sakit tadi ikut jamaah dan Nabi membiarkan. Bahkan Nabi sempat ngatur soft. Padahal itu satu bentuk sholat yang kategorinya enggak disunatkan apa? Jamaah. Itu makanya Imam Nawawi bilang sholat-sholat yang enggak disunatkan jamaah itu masih boleh jamaah. Seperti witir, duha. Nggih, tapi aja terus jadi gerakan tahajud bersama. Nah niku kula ora cocok nih. Wong ora kepengin tahajud kok dijak napa? Tahajud. Kula nggih nate dipamiti Gus ana tahajud bersama. Cangkem ora usah. Wong sing ngeloni bojone yo lagi ibadah, bocah ibadah sing ora enak meni lho. Mergo jare Nabi wis jelas wa fi buti ahadikum sedekah. Tadi kowe iku malah lucu. Wes ibadah kok bocah apa? Ibadah. Jadi sing ngeloni, lho ngeloni ra kudu ngeloni bojo, ngeloni anak iku ya napa? Ibadah. Takokno Ruhin. Nak ngeloni bojo gak di masa depan ngeloni apa? Anak. Ngeloni anak nggih napa? Ibadah. Ning omah njaga anak bojo timbang dhewean nggih napa? Ibadah. Mulane kula nu rapati cocok nek ana tahajud bersama oleh tapi aja dadi gerakan. Nek sing pun nglampahi nggih monggo, sing umate seneng nggih monggo, itu tetap baik. Tapi baiknya bergantung sejauh mana ini tidak dimasalkan. Sekali dimasalkan tetap tidak napa baik. Karena nanti punya akibat yang sedang baik diajak baik yang lain, dari baik nikmat menjadi baik gremeng, itulah itu perkara kan. Hanya orang kan sepakat kan nak ngumpuli bojo ibadah, kabeh ulama sepakat kan. Dan itu penggemarnya banyak. Terus dijak ibadah yang penggemarnya sedikit. Dasar imamnya ra cocok. Lah itu kan resiko agama dikomentari kan tinggi. Makanya tidak usah dimasalkan. Sing kelon ya keben, sing turu ya napa? Keben karena turu ki ibadah kan. Wong turu niku mari ra maksiat. Wong zina mergo apa? Mergo ora turu. Wong maling mergo ora turu. Wong ngrasani wong mergo ora turu. Mulane kula nate crita teng ngaji niki ana ulama wali. Saking senenge ibadah nganti janggal. Ana gak wali sing makome kaya aku. Dituduhno wali sing saurip-uripe kok turu kecuali salat fardu. Yaiku wali sing setingkat kuwi. Mboten trimo Gusti tapi niku kok turah turu ya takokno sesuk. Kena apa kok turah? Jebule tak takoki kena apa jenengan turah turu? Ya wong turu ora iso maksiat. Tapi nak kue poso tahajud jenenge wong melek tepatine nduk ndi-ndi tetep paling selamat iku apa turu. Akhire ngakoni jebule alim kuwe lah ya dadi turu iku iso dadi wali. Ke wong turu ora ngarah zina, ora ngarah maling, ora ngarah ngrasani wong. Dadi mulane akeh wali sing berangkat saka napa turu. Mulane Ashabul Kahfi iku wali sing kramate iku turu suwi. Mergo turu iku nak tepak. Niku iso dadi napa? Wali. Mulane kena apa kramate Ashabul Kahfi napa? Turu. Tapi aja tiru. Iki cerita ilmu, dari ilmu ora kudu setuju niku niki ilmu. Difaham nggih dados. Kula piyambak pribadi belum pernah tahajud jamaah sama istri saya. Kula piyambak ki jarang tahajud. Tapi memang saya beritahu kalau sholat-sholat yang kesunatannya itu tidak jamaah, sebaiknya jangan dipaksakan jamaah. Karena kadang fadilahnya disirron. Kalau baleni malih seperti sedekah. Kalau zakat wajib itu sebaiknya diumumkan supaya orang tahu bahwa dia sudah melakukan kewajiban. Tapi kalau zakat tidak wajib sebaiknya sirron, sebaiknya rahasia. Begitu juga sholat jamaah itu kenapa baik di sholat fardu? Karena kalau yang tidak jamaah kan dikira dia tidak sholat. Makanya kesunatannya sholat fardu nomor jamaah. Tapi selalu potensi riya, sum'ah, pamer itu ada, sehingga ada sholat-sholat yang dari awal didesain supaya tidak kelihatan orang. Yaitu sholat nggak usah berjamaah. Plus baik di rumah. Semua ulama ijma sholat sunat itu baik di rumah apa di masjid? Di rumah. Di rumah, di dalam kamar sama di kamar tamu, ruang tamu baik di dalam kamar. Bahkan Nabi nyebut sholat fiko ibaitiha di kamar paling dalam.
Lah bagaimana mungkin sholat yang sudah didesain siron begini, misalnya kayak tahajud, disunatno bengi-bengi ben ra wong roh, disunatno ning jero kamar ben wong ra roh. Jebule jamaah kan jadi aneh kan. Tapi kan nentang ya goblok, barang apa kok mbok tentang. Ya tapi kowe tenanan ya goblok kok ora sunah Nabi ku, Pak. Mulane aku boleh takok itu yang jenengan takoki kok ngubang-ubang. Lah makanya aku wong alim dadi bingung. Bingungnya iku mergo akeh ilmune ora kok koyo bingungem. Tapi yang jelas peminat ibadah kelon itu lebih banyak. Ini mau saya mesti ini. Karena Anda harus sepakat kan kelon itu apa? Ibadah. Kita sepakat kan. Dan itu peminatnya banyak. Itu sekali ada pengganggu pasti dikomentari tidak baik. Padahal pengganggu yang ngajak tahajud. Itu akhirnya kan tahajud jadi korban dikomentari gara-gara pengganggu. Nah itu yang saya tidak senang. Dieling-eling. Kalau Anda orang soleh, kemudian anak Anda pamit mau sekolah di Jerman, pilihan Anda mengizinkan apa enggak? Karena potensi jadi fasik ya tinggi karena di tempat-tempat maksiat. Potensi berdakwah dari daerah yang untuk daerah yang tidak ada dai-nya menjadi ada. Itu mesti ulama itu berdebat. Misalnya punya anak pamit mau kembali atau keluarga. Yang satu cara berpikir optimis. Awal ada dai di beberapa negara Eropa itu ya barokahnya imigran, pekerja, mahasiswa. Dan semua itu bumi Allah, harus ada tasbih, harus ada tahmid. Dan itu harus dimulai dari kemauan atau mengizinkan anak asuh kita ke sana. Tapi di sisi yang lain potensi jadi fasik itu tinggi sekali. Wamana iman pas-pasan. Nah hal-hal seperti ini itu pasti jadi perdebatan. Dan kita harus menjawab. Dan tadi kayaknya di semua Basul Masail Pondok Salafiyah jawabnya pede semua, nggak ada ragu, nggak ada khilaf. Baguslah kalau pede. Meskipun nanti mungkin ada ulama lain yang cara berpikir apa? Berbeda. Sehingga ini saya cerita ya. Sehingga di kitab-kitab fikih, misalnya saya kok hidup di Bali sudah punya komunitas ngaji, itu kok saya pindah ke Sukorejo sini, banyak ulama yang mengatakan haram karena membiarkan bumi Allah yang sudah pernah ada orang yang sujud kemudian ditinggalkan kosong dan kemudian dikuasai orang yang tidak sujud, jadi dianggap itu pembiaran. Jadi banyak di kitab Qalyubi sarahnya Mahalli, jika ada seorang muslim yang hidup di negara orang kafir, dia nyaman, tidak dapat teror, itu nggak boleh lagi pindah ke negara Islam yang sehat. Karena takutnya li'alla yastau li'al kafir tilkal buka'ah, supaya bumi itu tidak dikuasai orang kafir. Jadi ini hal-hal yang para fuqaha itu harus berdebat. Karena ini masalah-masalah furu'iyah. Sehingga mulai dulu ya banyak ulama yang nyun sewu berpolitik, mulai Wali Songo sampai sekarang alhamdulillah yang minat banyak. Mungkin bedanya ikhlas sama tidaknya. Tapi kalau saya pernah dikeluhin utusan dari ya komunitas Islam Indonesia itu dulu itu ceritanya banyak yang dari Kamboja. Kalau dulu orang cerita itu orang Cempa. Itu setelah di Indonesia besar Wali Songo dan Brawijaya 5 itu sudah mulai oleng, itu singkat cerita mereka berpikir ingin bikin kerajaan apa? Islam di Demak Mintoro dengan raja pertama yaitu Raden Fatah, karena Raden Fatah ini putra Brawijaya. Padahal setelah jadi kerajaan ini era cucu sudah konflik, berebut kekuasaan, akhirnya sampai jadi Jipang, jadi Jogja, jadi Solo dan seterusnya. Tapi kata Mbah Mun itu tetap barokah kata. Karena orang Islam terus terbiasa mimpin. Sekeliru-keliru sidik, semoga orang Islam biasa mimpin. Sehingga zaman Mbah Hashim ya sudah mimpin Masumi, zaman Ki As'ad pengaruhnya besar, sampai sekarang Kiai-Kiai pengaruhnya besar. Nah barokahnya Kiai-Kiai pengaruh besar ini sampai moral jadi ukuran. Misalnya sekarang ada calon bupati kok nggak sholat, itu pasti kalah. Jadi sholat itu jadi tolak ukur untuk calon apa? Bupati.
Meskipun mungkin punya efek pura-pura sholat, tapi gak apa-apa lah, sementing moral ini jadi ukuran. Sementara yang di Thailand, di Patani, itu karena dulu pelajarannya tasawuf, itu orang gak ambisi mimpin dunia, tahu-tahu dipimpin, dan akhirnya nyuwun sewu ya saage Islam-Islam yang dulu terlalu tasawuf, karena gak punya pengalaman memimpin, akhirnya lazimnya konsekuensinya hanya dipimpin. Tapi Islam Indonesia beda, karena kulino mimpin itu akhirnya dari orang Islam biasa menjadi Islam yang sholat, sampai Islam yang bisa ngaji itu bisa mimpin negara. Tentu yang paling populer dimulai Gus Dur. Jadi ini sesuatu yang barokahnya istihad para kiai, sementing Islam kulino mimpin. Sehingga di Indonesia itu barokahnya itu, kebaikan itu jadi tolok ukur. Ada orang kok terkenal koruptor, atau terkenal nyuwun sewu selingkuh, atau terkenal apa, itu pasti tidak jadi. Karena moral itu menjadi tolok ukur. Dan itu adalah politik para kiai. Jadi ini saya cerita, dan itu negara juga akhirnya untung, karena seleksi agama sama negara itu sama-sama kiai ya bilang negara harus dipimpin orang soleh, negara juga bilang seperti itu. Nah, ketokohan-ketokohan para beliau-beliau ini yang maulah bekerja sama dengan Umarok. Kita tahu dulu Pak Harto ya rawuh ke sini ketika Muktamar 84, rawuh ke Ki As'ad, ketika mau kembali ke Khittah juga dirembuk oleh ulama dan Umarok, dan akhirnya ini menjadi negara yang alhamdulillah semoga selalu menuju baldatun thayyibatu wa rabbun ghafur. Nah, kemudian di sini saya tabarruk dengan Sayyid Muhammad, gurunya Kiai Haji Azaim. Saya mau cerita tentang amaliyah tadi. Saya sebetulnya nggak niat bacakan bab itu, gara-gara ada khataman jumlahnya banyak saya jadi pusing. Ini panitia tanya, khatam betul apa enggak? Iya Gus, khatam betul. Tapi kayaknya saya tidak yakin itu. Karena saya ini kan dari pondok tahfidz itu. Biasanya anak khataman itu ya rodok bodoni itu. Dibaca buanter sing nyemak ya mendelok pojok tok. Mergo kebanteren. Nah, akhirnya lafat-lafat yang di tengah itu enggak di apa? Baca. Tapi ya semoga dimaafkan Allah lah. Yang jelas itu enggak. Tapi saya mau cerita ya. Jadi cara berpikir Sayyid Muhammad ini nanti juga saya teruskan di Ma'had Ali. Ini saya baca ya. Di antara yang diyakini madhab Malikiyah, ini saya baca saja teksnya. Jadi ada riwayat namanya, kalau Sayyid Muhammad bahasakan itu Ataqoh Somadiyah. Kalau di Indonesia kadang orang bilang Al-Ataqoh Al-Kubro, yaitu dengan membaca surat Ikhlas. Di sini jumlahnya hanya 100 kali, Kila 1000 kali. Tadi berapa teman? 700 juta ini sudah susuk banyak ini. Di sini hanya 40, riwayat lagi 100, 1000. Terus sampai tadi berapa? 800 juta. Wah, ini sudah susuk ini. Itu anak cucu sampean pasti masuk surga itu kalau gitu. Ini saya baca, ini kitabnya Sayyid Muhammad ini. Suratul Ikhlasi wal Itqu minan nar. Akhrajat Tabrani fil Kabir an Fairuz ad-Dailami wa Ibnu Uftin Najasi. Wa qad khadaman Nabiyya sallallahu alaihi wasallam. Orang ini jadi khadimnya Nabi. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man qara'a qul huwallahu ahad mi'ata marratin fi shalat ghairiha kataballahu lahu bara'atan minan nar." Ini hanya berapa ini? Mi'ata marrah. Berarti kalau satu orang itu cukup 100. Tadi sudah untuk 7 turunan tadi, untuk orang berapa? 800 juta. Ya, untuk 7 turunan cukup ya? Cukup. Untuk 7 turunan. Ya, sudah susuk ini, sudah susuk ini. Aduh, ribet ini. Nah, ini tak cari pembenarannya ini supaya keren. Ini di halaman 188 Abwabul Farad. Warwa Ibrahim bin Muhammad Al-Khiyari fi fawaitihi an Hudzaifah marfu'an. Man qara'a qul huwallahu ahad alfa marratin faqad ishtara nafsahu minallah. Berarti 100, ada riwayat lagi 1000. Nanti tak carikan lagi yang berapa? 1 miliar mungkin. Jangan banyak-banyak. Nah, ini saya baca ya.
Wa hadzal adatu huwa al ma'rufu bi ataqatis somadiyah. Wa qad nassa jama'atun mutaakhiril malikiyah ala istihbabi ataqatis somadiyah wa haddu ala qiraatiha wa istimaliha. Minhum Asy-Syaikh Abdus Salam Al-Asmar sak teruse ini. Jadi kullu haula'i istahabbu ataqatas somadiyah ma'atirafi ba'dihim kal misnawi bisyidati fi hadisiha. I'timadan ala anna hadza minal fadha'il allati yutasahalu fiha. Faman sa'a yasta'milaha roja'a khusula ma fiha fala ba'sa bidzalik ala syarti alla ya'taqida thubuta dzalika anin nabi sallallahu alaihi wasallam hatta la yaqa fil kitsbi alaihi. Jadi intinya itu silahkan Anda bikin jumlah sesuai versi Anda, yang penting Anda jangan kampanye kalau itu perintah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena kalau kamu atasnamakan Nabi kemudian jumlahnya sampai 800 berapa? 800 juta, berarti Nabi mengajarkan masyakoh pada umatnya. Jadi cukup yang riwayat itu di sini hanya 100 sama 1000. Jadi kalau jumlah tadi untuk 7 apa? Turunan. Jadi kamu harus ditutup dengan doa, ya Allah, semua itu bukan untuk saya tapi untuk 7 turunan. Tolong catat ya Allah. Karena itu. Jadi artinya gini loh ya, orang Indonesia yang sering mempraktekkan ataqosomadiyah itu bukan tanpa dalil. Ternyata dalam madzhab Maliki, saya masih ingat ketika mbah saya kandung, bapaknya bapak, asmane Mbah Nur Syam, itu wasiatnya minta dibacakan 4.000. Yang baca pas itu ya bapak sama anak-anaknya. Dan kemudian alhamdulillah zaman akhir itu mulai agak ngawur. Kalau ada acara itu wong liya kon maca anake mlebu metu gak melok maca. Itu keliru, saya jamin itu keliru. Saya sering kalau mimpin di rumah, kalau yasinan di tonggo-tonggo kok anake gak maca, saya keluar. Bapakmu wong liya kon maca, kata saya gitu. Jadi itu menurut saya itu yang jelas, saya sampai ngisi begini. Yang ada riwayatnya itu idza mata ibnu adam min qata amaluhu ila min salasin shadaqatin jariyah au ilmin yuntafa'u bi awaladin sholihin yatullah. Itu tidak ada di hadis au kiyayin sholihin yatullah, kata. Yang ada itu awaladin apa? Sholihin. Jadi anaknya harus ikut, kalau tidak ada usaha, kata. Akhirnya anaknya dhewe tinggi Gus nggih. Wah, akhirnya tak kei jagung paling akeh, kula mendet sithik. Wong aku ora anake kok. Kadang-kadang enggak, orang lain baca buahnya anaknya mau mlebu metu mau enggak manggakno tamu mbek rokokan. Itu harus ditobatkan itu. Keliru itu. Karena nasnya bukan aukiyayin solihin tapi awaladin solihin. Ini bukan provokator, ini memang ya seperti itu. Nah terus tentang tadi la ilaha illallah yang didawuhkan Gus Azaim, la ilaha illallah itu penting sekali. Cuma saya mohon itu dielmoni lah. Jadi dulu kalimat ini menjadi spesial karena dielmoni, karena dimulai dari fa'lam annahu la ilaha illallah. Terus hanya ayat tuh wastaghfir li dzambika walil mu'minina wal mu'minat. Saya ulang lagi ya. Terus hanya ayat tuh wastaghfir li dzambika walil mu'minina wal mu'minat. Makanya menurut mazhab Sadili, kamu disuruh baca la ilaha illallah dulu, jangan istighfar dulu. Saya ulang lagi ya. Dalam mazhab Sadiliyah itu la ilaha illallah dulu, nggak boleh istighfar dulu. Alasannya masuk akal. Orang yang kafir 70 tahun itu sekali baca la ilaha illallah itu langsung yughfar lahum ma qad salaf. Sehingga la ilaha illallah sendiri sudah punya kekuatan supaya dosa kita diampuni. Qul lil ladzina kafaru iyantahu yughfar lahum ma qad salaf. Cara menghentikan kekafiran gimana? Dia melafadzkan la ilaha illallah. Ini kalimat yang begitu saktinya sampai orang yang kafir puluhan tahun itu dosanya semuanya terhapus hanya karena melafadzkan la ilaha illallah. Nah, makanya kata Abdul Hasan As-Sadili, wastaghfir li dzambika ay bihadil kalimah. Seseorang sah diistighfar itu kalau melafadzkan la ilaha illallah. Misalnya ada orang kafir mati kafir, sah enggak anak cucunya mengistighfari dia? Tidak sah karena belum melafadzkan la ilaha illallah. Makanya kata Abdul Hasan As-Sadili, wastaghfir li dzambika ay bihadil kalimah. Sehingga lafadz ini spesial betul. Tapi kadang-kadang beberapa mursyid cara berpikir lain.
Ini kalimat thayyibah harus dibaca orang suci sehingga mendahulukan apa? Istighfar. Untuk supaya pas ngelafatkan kalimat thayyibah sudah dalam keadaan apa? Suci. Itu juga masuk akal. Tapi secara meyakinkan saya sendiri lebih mengikuti manhajnya Abil Hasan Asyadzili karena alasannya tadi yang kafir puluhan tahun saja langsung luntur dosanya karena melafatkan la ilaha illallah. Artinya la ilaha illallah sendiri sudah bagian dari istighfar. Nah, ya tadi buktinya fa'lam annahu la ilaha illallah wastaghfir lidzambika walil mu'minin. Jadi orang sah diistighfari itu setelah dipastikan sah tauhidnya. Jadi setelah tauhidnya sah yaitu la ilaha illallah baru sah apa? Diistighfari. Sehingga orang kafir, seolah lagi orang kafir yang mati kafir, anak cucunya tidak boleh apa? Tidak boleh menistighfari. Terus saran saya kedua, la ilaha illallah itu filosofinya itu nafyun li uluhiyati ghairillah wa isbatun li uluhiyatillah wahdah. Filosofi la ilaha illallah itu gimana? Menafikan semua selain Allah itu tidak Tuhan dan hanya menuhankan Allah semata. Nah itu caranya gimana? Caranya kita harus terbiasa ini karena tadi saya dibilangin panitia ini rata-rata mustameknya atau mustamiatnya ini santri. Caranya gimana? Dilatih pakai logika. Saya berkali-kali cerita kalau ngaji, saya sekaligus kampanye. Allah itu Tuhan yang begitu fair. Untuk menjadi Tuhan, Allah mempersilahkan, ada kualifikasi Tuhan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mulane ngaji, mbek wong alim urip, aja ngaji mbek wong mati. Nah, ngaji mbek wong mati iku terus kowe sok-sokan wali, boleh mung golek akik ngono wae. Ngaji mbek wong urip. Soalan wali-wali mitos diulang wong mati urusane wali ora urusan paham nggih. Urusane ngaji mbek wong urip ngene iki engko nek entuk ya didol, nek kepayon ya alhamdulillah. Wong donya iki apa? Donya ya kudu entuk wong apa? Hafid yo payu. Mubalek yo payu, perdukunan yo payu. Ya enak ning dunya ku enak, pangeran uji apiane. Apa didol kena ning Allah karim. Kuwi nak tahajud itu munajat pengen Gusti jenengan cek apiane. Agama iki barang sakral jenengan dol jenengan barno mawon sing ketol. Cara aku dadi malaikat azab ha. Wah. Mulane ra dadi perkarane mangkel tenan cara kula. Oh, bae didol. Lho jin ngono lho perdukunan jin. Kedua wis didol iso. Mun iki ono sing jaga kula nate wawancara mbek tukang jaga. Lho niku piye? Iso nerangno Den. Wah seruat pokoknya dunyaku. Iya bisa didol gitu. Gudel ya saya gudel. Kontrak ya. Oh iso kabeh dunya. Agama ya kena ya padha kena kabeh kena. Subhanallah. Repot. Ya saiki jin balenen. Dadi nak ngono sama iku ya ora mesti maknane sing koyo diceritakno mau kiye desa sing kriyat-kriyat. Tok ya. Nah, itu paling angel yang ulumul Quran. Apakah lafadz itu ismiyah, apa lafadz itu wasiyah? Nah, kita sebagai orang yang nekuni Quran, maksudnya kita itu ya kita semua lah. Kue barang sing go jalalan go wasawi. Jalan. Lo kalau orang sering diskusi mulai nyun sewu Mbah Mun angger diskusi tafsir ya kalian kalau angger ngendikan tafsir seringnya. Kalau ditutono tafsir beliau sing aneh-aneh. Bukan apa-apa, kita sing pantes dijak bakas boten perkara pilih-pilih murid itu buat. Misalnya bakas kuwi apalah mabadik. Terus piye ngawitine bakas ku kondi wong. Quran rapal takoki hadis ora apal. Apale opo jal-jalut? Kan ora ono hubungane. Ambek diskusi ilmu apa? Tafsir. Gak nyambung. Ya tak terangno. Nah, insun juga sama. Insun itu orang yang potensi lupa. Kelalinan jenenge insun. Nah sekarang syaiton itu mutamarrid, syato atau syatona, ada yang bilang syatona, ada yang bilang syato. Nah syato berarti nunnya zaidah, kalau syatona berarti nunnya apa? Asli. Kullu mutamarridin sama syaitonan. Makanya aku sengaji jalalan iki soalnya setan kabeh. Ketika kowe mutamarid ala Allah, gugat pangeran.
Kenapa Gusti ada orang lain jenengan takdir dadi kiai, dadi habib, dadi wali, kula kok tetep wis melarat ora habib, wis melarat ora kiai. Penggugatan terus pada Allah jenenge ya setan. Nah disebut wa kadzalika ja'alna likulli nabiyyin aduwan sayatinal insi wal jinni, setan manusa dhewe. Fakullu mutamaridin ala Allah yusamma syaitonan. Jika kita muni auzubillah minasyaitonir rajim, asline ya auzubillah min syarri nafsi. Lah karena mutamarid. Nah, mulane disebut sayatinal insi. Tapi ketika setan itu makna ismiyah, dia punya nama tertentu untuk kelompok tertentu. Ya kita ini pasti tidak setan. Alhamdulillah kan. Kita ini pasti tidak setan, tapi dengan makna ismiyah. Tapi masalahnya kata setan tahu digo pangeran makna wasfiyah. Mesti gue mlebu. Nah, itu disebut sayatinal insi wal jin. Setan manusa lan setan jin. Semangatnya apa? Setane jin itu senengane nyesatno wong. Manusa luwih nemen. Sesat-sesate dhewe ngajak-ngajak wong. Melarat-melarate dhewe ngurbano wong liya. Isane agama mau iku wis ngomongno. Sing untung ndekne agama ora untung. Lah kok untung piye ilmu rong ayat dienggo ngalor gitu. Mulai nyai nganti mati. Mulai nganti mati. Lah nek ngene 20 tahun. Berarti wong Islam mau dikenal ayat loro itu. Jadi bukan repot. Jadi lah iku sing angel. Ndak ada penulis tafsir atau penulis tafsir kecuali bingungnya urusan-urusan ngene. Ya tapi akhirnya ya ora bingungnya barokah wong duwe insting, duwe nurani. Ya lalah ya do iso kaya ngene iki sing ngaji-ngaji ini kan asline ya ndak sealim sing peneliti, tapi ya iso. Terus disimpulno pokoke Islam ngkon apik ninggal elek. Ya wis iku wis bener. Wis ora usah tok diti pokoke Islam ngkon apik ninggal elek. Wis gak penting, mau iki wasfiyah ta ismiyah ora penting. Gak penting. Nah saiki mau balik nih. Dhisik kata mubalek itu sakral. Mergo mubalek orang yang menyampaikan agama Allah dengan ikhlas. Ismiyah. Sehingga mubalek dhisik keren nabi mubalek. Nabi ngendikan ala hal balaghtu. Aku es nyampaikno. Balighu anni walau ayah. Tapi saiki mubalek itu namanya sudah ismiyah tapi ganti generasi. Angger wong geleme mulang kok ngenteni dikei panggung. Ya, apa mulang yang ngenteni dikai panggung. Ngenteni disebut Soibul Fadilah wal Karom. Dhisik ku yo ora anggere wong kangen pangeran terus wong liya diulang, ketemu petani ning dalan yo diulang, ketemu wong melarat ning dalan yo diulang sak kecekele. Saiki apa mulang yang ngenteni yo gekno panggung. Panggung iki ra pas gremeng. Son sita merah pas yo gremeng. MC ini salah nyebut Soibul Musibah ngamuk. Gak misalnya MC ini rapat ayu ke gremeng gak misalnya. Gak menarik, membaliknya kelakuan ngono. Jadi itu ada pergeseran nama. Iku wak tunggale kaya riyen Salafi. Kulo jek emot pondok-pondok kita itu bangga disebut as-Salafi. Nah saiki kiai-kiai mbok muni Salafi mantul. Mergo maknanya sudah pergeser. Isi al-ma'had as-Salafi yo keren. Saiki muni Salafi yo. Haula iku napa? Ya ora rasa diterang pokoke haula iku. Masa diterusno. Nah, itu yang repot. Lah kita ini kan neliti ya, mulane kula nu sering diceritani bapak. Sok kowe ngalami zaman sing ora kaya zamanku itu berkali-kali. Mungkin sampai cara bahasa kasarnya nganti bosen. Mulai kula latihan kiai sampai wis dadi kiai yang paling sering. Sok kowe ngalami zaman sing ora kaya zaman. Justru itu bapak dorong saya tidak harus sepersis beliau. Tapi kadang-kadang wong awam itu fanatik. Putrane yai kudu kaya Mbah Mun, putrane Mbah Arwani kudu kaya Mbah Arwani. Padahal beliau-beliau malah yang pesen kowe iku ngadepi zaman sing ora kaya zamanku. Mulane kowe ya aja kaya aku. Semangatnya sama, tentu al-maksudul adzam sama-sama mulang umat Kanjeng Nabi. Tapi tetap modelnya kan beda, wong zaman. Kowe lah misale wis ngene iki lho sing seneng kula. Dhisik wong seneng kiai ya go gula, mulane dhisik istilah wah kiai gulane akeh. Waduh dhisik ku kager kiai wis lek gula. Oh, ha pidato pakai gula gremeng gak kira-kira. Ngenteni gula. Awe. Ngenteni gula. Iya. Wis ni gremeng. Wong ora zamane ya.
Dhisik jenenge pidato ning desa-desa digani pitik, bebek, telo, wedhus ya. Gedang ya. Jajal toha gani ngono. Jadi itu perubahan. Nah, sing paling parah iku ning fikih. Dhisik iku makruh iku faqal haram. Jenenge makruh iku dadi ngene wa yukrahu al kufru wa zina ngono takbir dhisik. Wa yukrahu al kufru. Mergo maknane makruh dibenci Allah. Ya berarti kafir iku ya makruh. Mulane Allah ngistilahno ijek wa karroha ilaikumul kufra wal fusuqa wal isyan. Wae tapi ning fikih saiki makruh dunal haram, apa? Jadi haram itu ekstrim, makruh itu di bawahnya. Kayak rokok itu jenenge makruh. Tapi pernah ada periode makruh itu faqal haram. Ya wis, iya kenapa bedung piye istilah. Mulane kula dari sekian kenangan kula mbek Basal Mahfud ngendikan al-kiai ismun lil alim al-allamah lahu akhlak. Bahasa Arab yo ngendikan. Dhisik kiai iku ismun likulli alimin allamah lahu akhlak. Tapi kiai sekarang iku sanger wong pidato jenenge kiai. La maknalah iku ora ono maknane. Wis pokoke anggere wong ngono iku rai ngono iku jenenge kiai. Dhisik gak kiai itu nunggu sekian status. Andene alim allamah cek lahu akhlak kata. Lahu akhlak ora dian dhuwit angel temen nerang. Ora pati kedonyan. Angel temen nerang lahu akhlak wae. Lan kula ngaji wae, mulane kula ora seneng sowanan. Ora kok sok-sokan ikhlas. Kuwat. Ruwet. Ya soalnya kita ambil 100.000 jaluk swarga. Mbok sing nyalami 1 juta njaluk dadi bupati ku cek larane jalukane ku cek reno-reno. Ora iso salam tempel aku dulur ruwet. Lagune apal. Aku nyai wis pengalaman bel lagu-lagu. Ngaku-ngaku. Ah, semoga saiki ngaji titik apa? Oh, ruwet. Nah. Keluarga besar ya. Jadi eling-eling lafat-lafat sing ning Quran iku ana wasfiyah, ana napa ismiyah dan itu ndak pernah. Quran juga sama. Quran min haitsu innahu makruh iku darani Quran. Mergo makruh dibaca. Wa min haitsu innahu maktub memang ditulis disebut hamim wal kitabil mubin. Wa min haitsu innahu fariqun bainal haqqi wa bainal batil. Quran itu misalkan hak dan batil. Sumia furqanan dikatakan apa? Nah, karena furqan itu secara wasfiyah itu pemisah hak dan batil, maka Taurat juga namanya furqan. Dan disebut walaqad ataina Musa wa Harunal furqan. Ora kok furqan Quran kayak kita 30 juz, tapi Musa lan Harun tak kei furqan. Iku al-fariq bainal haqqi wa bainal batil. Ya maksudnya tak kei Taurat. Iku berarti makna apa? Wasfiyah. Ana kayak udah sing syukur tau ngaji gini. Ben waras sithik-sithik ya. Ora men janjene roh raimu swarga, ngrungokno majelismu swarga. Oke, ini dhewe ora jelas swarga. Ojo ngono, nyai iku ojo. Ayo ora apa-apa ngono ya ora apa-apa. Mergo lah itu yang jadi kula nerangno detail sekaligus nekan wong sing nekuni Quran ora usah kecangkeman. Ngaji Quran iku angel. Kita kudu apal qawaid. Kula nganti sakniki sampai lali mbok khatam iki maca qawaid asase Sayyid Muhammad tentang ulumul Quran. Saya maca Itqan, maca Al-Burhan. Saya gada kenangan panjang dari Mbah Mun, dari bapak, dari orang-orang ahli Quran. Saya kanjanan Profesor Quraisy, Pak Said Akil Munawwar. Banyak teman-teman yang niku mawon kaya ejek kurang, ejek ngalami kasaf. Lah gue mau gue terjemah ruwet. Tapi ya kula ngergani, seneng ning Quran tak regani, tapi ora usah fatwa, seneng tok wae, ora usah fatwa. Makome makom seneng aja makom fatwa. Ya senenge kudu regani. Lah timbang kowe ya malah ya ora paham, ya ora gowo terjemah, malah ape gowo apa. Nggo. Eling-eling, itu paling angel ning ulumul Quran. Nah, kamu tidak bisa terus mentang-mentang kamu suka ismiyah mesti ismiyah. Buktinya Nabi Musa Allah ngistilahno walaqad ataina Musa wa Harunal furqan. Padahal kita bilang furqan identik dengan Quran. Tapi nyatanya Musa dan Harun disebut dikasih furqan. Nah, Injil juga sama gimana, Mansur?
Pernah dalam sebuah hadis sahih. Ketika Allah nyifati hadhil ummah, napa hadhil ummah. Iku Allah ngendikane di antara yang dingendikane kan Nabi Muhammad terus dipuji-puji pangeran gini-gini. Di antara umatnya dipuji be ana jiluhum fi sudurihim. Apa? Ana jiluhum fi sudurihim. Mulane umat Nabi tenan kudune aku. Kudune Ki Mansur ngapal-apal Quran. Di antara khase hadil ummah iku ana jiluhum fi sudurihim. Qur'ane iku ning atine. Iki ra niat ngenyek cerita wae. Dadi normale umat Nabi sing mendapat status resmi iku sing atine iku hafal Quran, ana Qurane. Normal, maksudnya iku bener-bener normal, iku bener normal kalau dadi umat Nabi normal mal. Tapi kowe kan ahli balaghah. Lah tapi kok lu ge Quran, Gus? Wal asli ge Quran. Lah niku kula hafal. Wes alhamdulillah saune. Tapi ngono iku tetep mukhtalaf alaih. Maksudnya sing mesti disepakati ya sing hafal 30 juz. Sesuai kali. Tapi ya ya ora usah diterusno. Sok ngono. Asline ngono. Asline sok ngono. Jadi termasuk khosiyatu hadil ummah iku ana jiluhum fi sudur. Lu pancen aneh tenan, Quran jan aneh. Kowe ngapal Quran sak lembar ora iso hafal. Mau sak lembar. Quran 30 juz. Diwaca war. Khatam. Ono sing saking laris dina pindho ge Mansur. Bolomu sedina dina sing pindho. Lho dhewe kok akeh. Niku Mas, aku saiki laris dina pindho. Tapi sayang Mas wong desa kabeh sithik ya. Senenge nek sing undang membelah. Mergo luwih apa? Akeh. Ya ono rai niku ya ono wong akeh. Ya konser ya. Ya dadi ana jiluhum. Dadi artinya fakullun minal Qur'an wa Taurat wal Injil iku iso menempati. Jadi yanzilu kul wahidin minhum manzilatal akhir. Dadi mergo kabeh di semangat kitabuh, napa di semangat jadi saling bisa diganti. Mesti bisa diganti mergo istilah itu kadang podo-podo dengan makna al-farik, no? Al-farik. Ala balene ya. Summiya Qur'anan li annahu makruh. Wa maktuban li annahu maktub memang ditulis. Terus Quran diarani meneh disebut ayat. Bal huwa ayatum bayyinatun fi sudurina. Saiki jin ya ngono. Diarani jin mergo ora ketok. Angger ra ketok ya jenenge jin. Nah, mulane ana illa iblis kana minal jinni. Dadi maknane ya kana ana sapa iblis iku minal jinni setengah saking makhluk sing ora kena didelok. Aja mbok maknani jin sing ismiyah. Nah, mbok ismiyah ora repot illa iblis kecuali iblis padahal iblis itu master sing paling awal. Karena ana sapa iblis minal jinni turunan jin kan jadi paradok kan? Saiki jin mbek iblis tuwa ndi? Tuwa iblis. Iku pentingnya ngaji. Dadi kowe roh mana yang Allah ngendikan itu ismiyah, mana yang ngendikan wasfiyah. Nah, kayak Tuhan mau balik, itu jelas wasfiyah. Kau yang berwong pahpo nyampe no agamane pangeran jenenge mau balik. Wasfiyah. Nah, mana ismiyah dhisik mau balik ku wong top. Wong top wis. Man balagha anillah. Ora but apa aku. Ya kaya kiai alim dhisik. Kaya sinten Saiban Ar-Ra'i dik nangon wedhus. Yang wedhus tenan, tapi sing dialimno ndekne ngake angon wedhus kancane do ngaji. Hatta Imam Syafi'i nak iskal niku marani Saiban Ar-Ra'i. Diskusi. Kok gelem balik saiki ra gelem. Ngomong nerang hukum yang tadi panggung. Mikir api MC ini kudu misalnya fadilah wa sa'ada wal karomah. Aduh, Masya Allah. Tapi ku yang mau balik, tapi ku bawa wasfiyah, bawa ismi. Baik. Tapi kalau suwona, siapapun yang sedang jadi mubalek wasfiyah, itu rubah sidik-sidik ke ismiyah. Ya, sepakatnya maksudnya ya ini panggung ya pidato, tapi ini ngomah ya mulang. Jadi fair, mana takoki pangeran. Takoki pangeran, kuwi pidato ngene-ngene. Kula tapi teng omah nggih mulang Gusti, ning sawah nggih. Mulang ketemu ning dalan nggih. Dalan. Ora kok mulang ngenteni ana panggung. Mboten kritik, pancen ngeling noven kersane kabeh diridani Allah Subhanahu wa taala. Yo kudu golek ridane pangeran. Gelem ra gelem. Dadong nggih. Dadi mohon. Lah sekarang jin yang di sini itu jelas ismiyah yang sekarang dibahas. Yang sekarang kita bahas itu jenis jin ismiyah. Ada kelompok tertentu yang metuki Kanjeng Nabi.
Nah ini di sini jelas ismiyah, nama. Karena mbok arani jin wis ra kena wong dekne ketemu Kanjeng Nabi. Berarti kan bisa dilihat sudah. Paham nggih? Ya sudah ini kelompok tertentu sing wis ya wis pokoke ngono iku. Nah terus kelompok tertentu wis iman mulai zaman Nabi Nuh. Yo tahu ngaji usul fikih. Dadi jin dhisik yo ngaji sing pinter-pinter yo alim. Ono tau pondok bareng. Ono yo ana sing NU macam-macam, ono sing Muhammadiyah macam-macam. Mboten iki kula terangno ben sampean ngerti. Tak waca mawon. Betapa mereka itu pinter. Ini rungokno mawon. Kira paham lah pokoke rungokno. Kanjeng Nabi tahu dipethuki jin. Iki ketok anak jin yo ngerti usul fikih, ngerti dakwah, ngerti jin sing iki maksudnya. Ya jin sing iki sing. Ya. Ah dadi ono iki cerita-ceritane kitab ki ngandel kena ora ya kena ngono emu. Kowe nentang ya ora ngurangi derajat kitab iki. Beduko ya ora nambah mulyane. Ora penting apa? Nabi pas di Madinah untuk indan Nabi wa bi zahiril Madinah di depan umum. Isbaq aqbala syekhun yatawakkau ala ukasi. Faqala Nabi innaha lamisyatu jinniyin. Jadi Nabi ketika roh mlakune ke Mansur muni iki mlakune apa? Jin. Niki teng niku nggih Mansur. Teng kitab Futuhat Ilahiyah, teng kitab Futuhat Ilahiyah. Enggak golek ide wae nang sarah iki tentang masih tentang jin. Tapi tak wacana ben kok kowe nang golek ning omah wis tau paham apa. Engko laline ora apa-apa biasa. Sesuai rencana Tuhan al-insan mahalul khata'. Faqala Nabi innaha lana ghamatu jin. Faqala saya ajal ya Rasulullah. Faqala Nabi min ayil jinni anta. Kowe jin kelompok endi? Terus qol ya Rasul inni Ham bin Latis bin Iblis. Jadi generasi kepiro? Faqala lahu Nabi la ara bainaka wa baina Iblis ila abawaini lho. Kowe iblis mau kacak wong loro tok. Jadi lucu jene. Wah keren, maksudnya keren itu tua banget kan. Qala ajal ya Rasulullah. Faqala lahu Nabi kam ata alika minal umri. Qal akaltu umrad dunya ilal qalil. Kuntu khina kutila Habil hulaman. Zaman Habil dipateni kula mun ngertos. Loro agama didol terus urip. Gak cerita biasa. Soalnya walhasil terus cerita. Terus walhasil terus dene cerita terus di antara kegiatannya itu wa urisu bainal anam. Kulo niku tukang gawe konflik, spesial pembikin konflik. Gaduh gawe onar ya gawe onar. Faqala Nabi bi'sal amal. Kelakuan cara bi'sal. Ya ngono sing pakar-pakar jin ngono. Ya niki tiap Futuhat Ilahiyah ya tentang ayat niki tentang ora mbok golek iki kitab ora ono nyalano. Gus kok piye ngono ora ono. Kula nek mulang sampeyan tak ilingi bapak niku suwayange pol mbek umat terus ana wong awam terus muarung terus mecingkrang ra di dhuwit bapak seneng. Lah sampe ki gedhe kok kalah mbek wong iku. Wong kok senenge ngono maksudnya. Medingkrang ning warung ambek rokokan. Ijek ngenteni nomor jare wong kok mulai. Bariku terus moro pandangan yo. Moro pandangan kan dhisik ra ono telepon to ngenteni bis malam liwat ya. Menang beri sok dijawab. Wong kok mulyane kok. Ngalang-ngalang kiai. Wis melarat ra di dhuwit sing dikhayal dhuwit gede. Wong kok mulyane. Terus bapak niku umat Kanjeng Nabi ya. Muga-muga tuane tobat. Sik kakek tobat. Saiki do tobat ora ngaji aku dhisik bapak sing loro itu. Iki itu SDSP. Nah, ate lho Gus. Wis niku mun bot. Wis tobat mergo serono. Perkara SDSP wis tutup ora kok perkara. Sesumat sing kumat guys. Bi'sal amal dewe Nabi kok bi'sal. Faqala ya Rasulullah iki wis Islam. Da'ani minal itab, minal atab. Mpun Nabi ojo senengane kok nyalahno. Mpun men dipakas. Dadi nak jenu yo karo elingno Nabi. Nah, fa inni mimman amana ma'anu. Zaman Nabi Nuh dadi nabi kula siman. Wa atabtu fi da'watihi. Iku kan nunjukne dhewe usul fikih. Ketika Nabi Nuh muni rabbil tadzar alal ardi minal kafirin adayu. Jenengan Nabi model apa enak wong pasut-pasut entek. Debat ambek Nabi. Lha berarti ra iso ngaji. Mulane wa atabtu ala dayu kula ora cocok ambek metodene Nabi Nuh keren. Terus fabaka wa abkani. Akhire padha nang iya wis ketun. Dadi lucu kan. Ya iki cerita ya ra usah. Jadi mau gue ada di kiai, bebo rako kitab iki sawangane kenal jin niku. Wah,
Terus ana wong keblondrok nganggep kowe iku wong kondang. Terus untuk order. Ya alhamdulillah napa. Mpun kula niku kiai apian, mboten ngarah kula gugat mpun sakune. Kula niku wis mpun munajat mbek pangeran. Ilmu ku ditolak ke arep ya. Sementing umat Nabi, sementing aja digo kumat apa. Jadi jelas ya. Jadi zaman itu Nabi Nuh mun dikomplain ambek jin tertentu sing ra seneng model dakwah habisi no. Iku Nabi Nuh kan nate gadah donga maksud cara Jawa Rabbila tadzar alal ardi minal kafirina dayar. Waqal wawahi inni laminan nadimin. Ini nunjukno melane syariate Nabi Nuh iku mansukh ning bab habisi. Buktine Nabi Nuh piyambak gedun. Ya terus diriku cerita, fause debat mbek kula dekne nangis terus dekne ngaku. Aku dhewe gedun. Ben sing dakwah ngedol iku ya muni ngono ha, gedon. Apa ya? Gedon. Ben sing ngedol-ngedol dakwah iku ya gedon. Tapi ora ngedol ya gedon kok ora suka-suka. Dadi sing ikhlas ya gedon kok ngene-ngene wae. Dilewati. Gedon ndi ki Mansur sing ikhlas sampe sing ngedol ya. Gedon ndi? Lho aku ikhlas makmur. Ojo contohnya aja aku. Loh, nak wong keramat ya ikhlas kan tetap makmur. Sing latihan-latihan iki. Sing latihan ikhlas kan malah dibles-bles sampe pangeran. Diuji sik apa? Diuji terus geton ikhlas terus overacting biasanya. Oh, contohnya aja wong keramat ya. Geton ndi Mansur wong ikhlas mbek wong ngedol aku. Nak ning akhiratnya jelas geton sing ngadol lah, wis jelas. Akhirat lho. Geton ndi geton? Sing adol, Gus. Sing ngadol ya? Ijma ya? Ya wis, mbah lho aku ora mau ngomong. Rara. Ya iki mau cerita niki teng kitab. Sampeyan ora usah takoyo hadis sahih ta ora. Sing penting dibener ulama kowe kecangkeman temen. Yang jelas mulane dekne seneng Ki Mansur mek Kanjeng Nabi. Mergo cara dekne metodene cocok. Apa mahdi qaumi fa innahum la ya'lamun cocok. Kula menangi Nabi Nuh, kula kritik carane dakwah habisi kula kritik. Barang kula kritik dekne nangis. Terus jawab, "Wallahi ini laminan nadimin." Aku dhewe getun jin. Dadi soal hasil ya lucu debat. Cerita. Terus cerita teng kitab. Walaki itu Ibrahim wa amantu bih wa kuntu bainahu wa bainal ardi isrumiya fil manjanik. Wa kuntu ma'hu finnar. Ketika Nabi Ibrahim diuncalon ning geni, kula sing nampani. Sing ngancani sing nampani ini kan gak kepanas materine bodoh. Tenang ae jare. Mulane cocok di murid jin ya engko nak dicemplungno geni ya iku ono apa? Tampani. Nara di dhuwit kon golek napa jadi terkenalin iki. Gak masalah. Mas ya. Iki lho mantan-mantan. Pokoknya dina iki eling-eling tanggale hari ngaji wajin. Ya kan kenale perkara ngaji jalalan ra apa. Terus wa kuntu ma'a Yusuf id ulqiya fi ghayabatil jub fil jub. Fasabatuhu ila qari. Dadi Nabi Yusuf dicemplungno dekne sing nampani. Pokoke wong apik lah den. Mulane pas wonten jenenge sembrono bareng dekne diamuk Nabi Muhammad kon godene penggaweane adu-adu. Terus diloroi ben Nabi. Kelakuan kok ngono. Sele Nabi ojo delok saraku tok, aku yo di prestasi. Oh, nek ijin iki. Andene tak koyo lagi saiki kegiatan apa? Kula tukang adu-adu. Nabi ngendikan biksal amat. Kelakuan kok ngono. Nabi stop riyen Nabi. Ojo delok saraku tok, delokno apikku terus cerita apike. Berarti kena nyebut ABM terus ya rodok kaya iki. Randa. Kecuali makom wis makom wali. Iku soleh nyebut manakibu napa nafsi. Jadi ning Quran ana babu dzikri rajul manakiba nafsi. Wong oleh nyebut kelebihane awake, asal niate ora sombong. Nabi Sulaiman muni bi wa utina min kulli syai. Saya punya apa saja. Paham? Nabi Yusuf ketika kepengen dadi menteri ketahanan pangan muni ij'alni ala khazainil ard. Muni bi inni hafizun alim. Aku iku kena dipercaya. Jadi wong oleh nyebut kelebihane nak pancen layak. Jadi Kiai Mansur kudu ngomong, apa laku ya fasih aku dibangun iku. Nah nek ngono malah wong liya ngaji sing ora fasih. Jadi ya kadang wong kudu ngaku, ora apa-apa namanya.
Apa wae kaya ngaku, aku asli Al-Jufri. Nah ana wong sing iddia, napa? Iddia. Jadi nertib. Aku ahli tafsir. Nah ana sing iddia orang ngerti tafsir, tapi aja krana hadun si mau mengembalikan pada suatu sing hak. Apa sing apa? Hak. Kok kabeh nggih profesional. Kok kabeh nabi yo ngaku keapiane. Ya sing terkenal saiki ya eling Nabi Yusuf muni inni hafizun alim. Semua nabi muni ngendikan inni lakum nasihun amin. Nah, Nabi Sulaiman malah sing gua ya wa utina kulis. Apa dunya sira duwe? Ah duwe kabeh. Bojoe kabare piro? 1000. Wah ketemu iki do pengkhayal kabeh. Ulimna mantiqat thairi wa utina min kulli syai. Ora iku ya oleh wong mukro ngono ya, tapi ya sing nyata. Ya ora apa-apa muni aku mau balik tok. Panggung di sira tau tak ida-ida. Ini sauni mau kan negara di tahu tuh jadi tuh inti bojoku bapak wani ngomong nih speaker bojone toh krungu perkara uyal tahu dia ya saat terusnya ya terus walhasil terus dene ketemu sekian nabi walaki itu Isa bin Maryam terakhir nabi kan Isa bin Maryam terakhir dibanding wong iki berarti nabi terakhir penuh Isa terus terakhir paling terakhir nyata ketemu Rasulullah Muhammad. Nah ketika Nabi Isa ketemu mending ini faqala li in laqita Muhammadan faqra alaihi salam. Karena ketemu Nabi Muhammad engko salamku jadi titip salam wis kunane kuno. Qala Anas faqala nabi wa alaikas salam. Terus ya ham mahajatuk ham jenenge jin mau. Qal inna Musa alamani Taurat wa inna Isa alamanil Injil fa'alimni Al-Qur'an. Ternyata dekne niat ngaji. Ngeten no zaman kula ketemu Nabi Musa diulang Taurat, ketemu Nabi Isa diulang Injil. Saya ketemu jenengan ulang Quran. Tapi aja kon adu-adu iku kegiatan niku. Dadi ya aja ngaji tapi aja kon saleh nemen. Ya kaya toha ya kon nyampeno agama tapi aja kon ikhlas. Ikhlas ya tuntas lah. Maksudnya ikhlas lah di luar pidato, pas pidato yo profesi berjalan. Kulo nak maca hadis sifatnya Nabi qalilul mauna, alamate wong apik biaya iku sithik. Simpel. Ngaji ya sing ngene iki dampar, wong ora jelas-jelas kok ngarep meneh ngaji. Temu ning dalan yo ngaji. Ngaji kok larange ngono. Ya, tapi hadis itu hadis siar dene orang aku hadis sing iku apa? Siar itu rame apa? Rame iku ya rame iku butuh biaya. Ora apa-apa. Iki ono golek-golekno iki ono. Terus qala Anasun fa'allamahun nabiyyu suratal waqiah wa amma yatasaalun wa idza syamsu kuwirat wa qul ya ayyuhal kafirun wa suratal ikhlas wal mu'awwidzat. Jadi nak apalam Quran mau ikut tok berarti bodoh abe. Ayo baleni waqiah ayo. Amma yatasalun. Idza syamsu kuwirat qul ya ayyuhal kafirun. Nah saiki ikhlas sapal? Apal. Berarti mirip mu'awwidzaten. Mulane apalane ditambahi ben manusa sak dhuwure. Napas iki berarti persis. Paham? Kulo niku bola-balik diceritani keluarga, saking keluargane bapak, terutama saking keluargane bapak. Menyen kata sing ketemu alam-alam jin. Kulo nggih kata lah, keluarga kiai rata-rata tesih saged. Cuma ya ada alasan tertentu sing ndadekno jaga jarak secara politik ku jaga jarak. Iki mau cerita keramate Mbah Mutamakin guys, riyen haji diterno ngeten-ngeten terus mulai suwe cerita diceblok tok piye terus di rumah iwak meladang ngene-ngene sampai kula sak keluarga mriki ora oleh mangan ikan tertentu jadi dhisik sing nulungi sinten Mbah Mutamakin. Kula nu gadah kenangan nggih Mansur. Kula kan ngaji fikih teng sarang nggih pancen tenanan kula ngaji. Jan jarang mangan iwak niki. Wis jarak lucu-lucunan fikih mawon. Barang halal. Lha niku ya selegen wah sembrono fikih. Tapi kula sedari awal wis tak kok buyut-buyut penaware opo? Penaware diwarai. Kowe nak kadung itu maca Fatihah. Waduh. Tak pikir kan
Saking fanatik kula fikih angger halal ya halal ae ora usah diakibat apa-apa. Tetep gak masuk akal kok geni. Tapi kan kula kan wong pinter lah, jadi sak penaware tak pelajar. Lha niku nyata, kula nu jan nyata nih. Lah kok petakok wong yo isin, maksudnya iku kan iku urusanku beni wa bena usuli ya mbah-mbahku ya. Akhirnya tak waca yang sesuai protap. Dicukel ora kena maksud bareng sesuai protap coplok dhewe kok penak mboten. Tapi aku terus gak wani, maksudnya gak wani ku. Tapi kula bangga tenan kan kula kan tulisan nasab kadang kan muk ning tulisan tok. Nak kula turunan Mbah Mutamakin kadang kan muk tulisan tok. Berarti iki nyata. Terdaftar ade apa? Iya maksud ya uji cobane ku nyata. Ya jadi kula niku ya mun lami lah pireng. Mbah di antara ya tapi gak nasab Jawa, masih nasab Jawa ge. Lewat putri, lewat apa kan mboten nasab sing fanatik lajer napa lanang ya nasab Jawa lah nasab. Jadi kula nggih nate balelo jajal keliru. Tapi tak warai nek kae jajal nggawa sak penaware lho, aja jajal tok. Iya, nek gak nggo penaware. Ya lek penawar. Jadi kadang-kadang yo. Lah iku yo seputar alam jin ku teng buyut-buyut ceritane semua jin ngene-ngene wae cerita-cerita ngoten. Ya ada beberapa duriah sing nekuni niku. Ya alhamdulillah dadi derajate. Matur nuwun mbek pangeran. Ono sing ya semacam-macam. Tapi kowe sementing dari ngaji teng mriki mboten ingkar terhadap alam napa jin. Piye-piye ku faktane nate ngaji Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan itu disahno Quran. Meskipun tafsir beda-beda apa nafaron minal jin itu ketemu bibatni nakhlin ketika Nabi dari Taif. Apa ya itu sudah jadi pola dakwahnya Nabi karena Allah tidak menyiapkan Rasul dari jin. Sehingga mereka harus ke Kanjeng Nabi saat kepengen ngerti Quran. Nah, termasuk jin sing lawas. Lah iku menawa jek urip nggih Mansur, monggo nak di-Fatihai. Ngene, dirayu ngene. Jenengan nanti kula bakas pas ngaos teng Jalalain Gus Bah. Lho itu kehormatan loh, jenengan dibakas di forum Jalalain. Jalalain dan Sawi nak kurang dhuwur. Engko insyaallah dipethuki ya. Orang dipethuki terus dielingno. Oh, dalah. Lha kowe muni dakni minal itaba. Dan kowe aja men nyolah. Kowe ora roh rasane zaman kiai zaman akhir. Wah, agak terus. Iya, gentenan kayak Nabi sinten Muhammad. Ya clear ya, serah to jin iki sing versi Quran versi hadis. Saiki jin versi khayalan dhewe-dhewe ku urusan dhewe. Aku gak melok. Wonten iki Mansur sing suwantri pun ketemu jin maca surat jin, bareng kena angin buanter mlayu. Aku lan ate dibudeni dukun ora perkara ngalimku, mangkel aku kan luwih seneng dihormati mergo wong alim ora. Ana wong kejinan, mbek dukune ra wedi, bareng tak tiliki jine wedi. Jare dianggep aku ngetok di wah, mateno wah. Darani sama-sama Jalalain nak kena dianggep Gus wae ujine wedi wah sembrono. Aduh. Dukune ku ya ditol. Ah sing gedor akeh gak nek. Aduh, sabar nih. Wah, kayak sing gedol ini. Ya payu ya. Payu. Allah Karim. Kalau itu tenan gimana? Cara ora dididik bapak nyai zaman akhir sumpek. Bapak diganteng. Kalau di guru Mbah Mun bapak wis nganggep dunia wis bar. Nak cari Mbah Mun malah dhewe ngene. Alah dunia rasa mbok teliti. Mulai Nabi Adam sampai kiamat pangerane sitok. Ning ndi pangerane ya sitok. Darah modele padha. Modele padha wis mesti dunia coba. Nak kire dikeplok ikiremu, nak mulya ya ana sing hasil ning dunia wis modele padha sing gawe padha. Melarat kiai dinyak melarat. Sugih kecoba babon, kecoba macam-macam jenenge sugih. Iya, nak wong yo cobane dihasuti. Nak mulya pola apa? Pola. Kowe zaman melarat tak kepikiran dah babon roh. Larang suke piye? Tukul kabeh. Lah tukul. Semono iku sunatullah tenang adepi wae. Piye wae.
Nah, mbak nyontok orang ngono. Kowe zaman wong awam salaman mbek kiai seneng ra karuan. Bareng dadi kiai koyo saingan. Lha iya lagi Mansur zaman misale kowe ditekdir alim roh batu cucup. Bareng padha kiai ini koyo rival. Lha iya ngene iku sunatu, nek mati wae pengiran nggih donya ya ngono. Nyata. Biasa wae, Bang. Lah cara dawuh Bapak niku pangerane iku sitok. Mulai Nabi Adam sampai mulai sedurunge ana Nabi Adam sampai ila yaumil nihayatallah yo. Ning pangerane ya sitok, ning ndi ya ndara model-modele padha. Sekolahane kuwi nang bingung ya ngaji, ku sekolahane kuwi. Lho kula ndek kanca penjaga kuburan gimana? Kuburan Wali Songo. Tak takoki. Nek sing model ngono, iku model diusir bojo. Iya apa lho? Nah iku model diutang, Gus. Iku utange mau samene, nek iku samene roh. Titen ndekne niteni nek nganti 5 dina iku samene, nek nganti seminggu samene. Nah iku model diusir bojo kok lho susahe nek dhuwit gak ngono. Sampai apal raine. Lah nek ziarah kok 10 menit iku normal, Gus. Ziarah kubur iku sunah, iku normal. Nek nganti seminggu 2 minggu mangan pace terus alamat iku. Akhirnya tak tantang, lu ke teori ora percaya takoki. Oh, no pengalaman. Rata-rata bener lagi Mansur. Lha sing jaga kan anak buahku kabeh ning ndi. Yo. Iki rai utang, rai diusir bojo, iki rai roh dene. Gitu kok matur iki kan. Lagi tukang ngetero iki. Aduh. Lane cara bapak aku kan. Lane Sunan Bonang sumpah terus mlaku ning alun-alun. Mergo iku sing teko kadang-kadang iku. Lho kula nate lho diceritani Bapak. Ono wali ku kasef ketemu Sunan Bonang pas ning alun-alun. Ora jeda perkara. Kok ning kono iku ngono e. Ya nak ziarah itu seberapa jam normal. Berarti hormat wali, no? Tapi dino-dino itu takon. Aduh. Jadi raine ini tadi, iki berutang, iki babon, iki. Utang iso nebak den. Nak rai model ngene Gus paling sekitar 10 juta. Nak iku 200 iku sangat. Aduh yo, usur miteni lho. Sanging kulinane. Allah karim. Ora kok Imam Syafi'i di buku keliru. Bukunya apa diobok, jebule bener. Tak ceritani Imam Syafi'i. Imam Syafi'i udah kenal lucu. Dia ini ngaji ilmu boy, termasuk ilmu filsafat, ilmu serat tubuh ya Mansur. Ilmu boy. Walhasil dia ini belajar cara saiki ku. Iya karakter, belajar. Buku dibaca. Nak wong raine rene kelakuane ngene, nak ono ngene. Walhasil lu ana wong sifate elek, tapi ora tak sebut nang kene ono sing seperti iku kok tersinggung. Lah jen aku roh persise ku. Walhasil iku butel. Kalau ngaji kitab Imam Syafi'i kok ada al-om ar-risalah ngeten. Nggih. Ora usah tak terangno wis detail. Kalau leren sinau kitab Imam Syafi'i jok nate ngipi ketemu Imam Syafi'i teng Khaulal Ka'bah terus ra tak anggap sebar lah. Saya sinau sak kober ora serius. Lha serius. Kalau sinau ambek sengarang rong tau terus gak ngangkat cara. Walhasil ana wong elek ya Mansur ora perlu disebut sifate. Wah dia ngerti lah. Mau rambute ngene mripate. Wah wis. Pasti suatu saat terus dia sinau mulai ning Irak, ning Yaman, ning Mesir semua negara kan dipuarani. Barang dia neng perantauan, nginep neng wong sisi fatih iku. Jebule apikane ra karuan. Kliru kabeh teori niku. Dene digokno kamare. Lho kamar sing digokno dramatis Mansur. Iku kamare putrine, nduk ge mirip, nduk iku ana tamu terhormat. Asy-Syafi'i Al-Muttalib dihormati. Digodhokno banyu. Terus meh kitabe diobong wis seminggu porong minggu kitab kliru kitab iki. Ternyata iku wong apik. Barang pas kitabe diobong ndekne paham. Jebule diuangkan. Jadi bareng Imam Syafi'i karepe pamit itu gratisan. Mergo ketemu wong apik. Lho, bayar sik. Tarewangi anakku ora manggon kamar iku. Tarewangi bendina iku aku ora kerja mergo ngrumat kowe.
Akhirnya kita minggu disimpen bener. Ya kan bayar ya. Jebule persis sampai kitab iku. Mek diobong ke Mansur perkarane. Iya, gak sesuai. Oh, coba. Provokator. Kaso. Rating ya, ora itu kae. Ya remoto didemel lagi. Jadi mau ngaji ojo kakian ya, ngaji kok kono bareng. Tapi kan tenan iki, kula niku zaman dhisik Joko. Cek Joko ya Joko tenan. Maksudnya iku ya isih roh apa. Nate ketemu tiyang teng angkot, teng daerah Sidoarjo, jan ning angkot. Tiyang iki Cina. Roh kula langsung diampirno. Dihormati wis pol. Pancen nggih pertama ketemu. Tenggene perumahan elit. Ya jadi ngomong ngono. Anda ini beda sama orang-orang itu beda. Suatu saat Anda ini jadi orang besar. Batinku. Tapi aku rapati kaget orang bener rodene. Lah padha-padha bener mbahku di mbahku wis ngomong ngono batinku. Jadi aku ora kok. Ya maksudnya aku mboten gumun. Biasa. Mulai Mbak Fatimah zaman Sugeng terus abe bapak Mbah Sam mulai riyen jen sampeyan pinter putuku iku iki. Dadi kula rapati kaget. Cuma kula kok ngerti ya ngibatin. Tapi aku ya santai, kula ra kiye seneng dhuwit ya biasa wae. Kalau kula sine dhewe tak prospek yo. Sembrono yo pada-padano ora padha kok di padano. Jadi masa film kita apa? Bareng pamit. Lho kok pamit tok. Ditung kabeh. Diuangkan kabeh. Malah termasuk anake diusir ning ngarepe ku ya jarak ben regane lan tak rewangi. Anak kowe tak usir ben ra manggon kamar iku. Ben dramatis lho. Ben taripe dhuwur. Ora aku dadi Imam Syafi'i gak bojomu pisan usir kabeh. Bayar terus kita dikekep. Masyaallah, cuma bener. Mati obok perkara ini rasa sesuai apa? Teori. Jadi hari pertama itu mulai janggal bagi kitab dulu. Kok ora. Jadi dia jarak nginep sing sesuai definisiku. Jumlah api aneh ra karuan. Jadi kita mukhalif gak lima fil waqa'. Iki ora pas sampai kenya. Ke hari kedua ketiga. Terus terakhir diputusno diobong. Tapi wae terakhir apa? Pamit. Bayar. Jebule bayar. Api aneh dihitung kabeh godhokno banyu dihitung musir anake dihitung. Akhirnya kita ditutup nih lebokno rangsel, masya Allah tope kita diambungi berkota. Aduh, Jawa terkenal ya, orang Jawa malah ngerti ini meripat juling, meripat opo, ngono kabeh. Terus rasa didruk malah do endi. Oh, bocah ora. Ora sing bener iki. Ngaji Imam Syafi'i ning alam gaib ngono lho ngaji. Kok dukun dadi aduh. Kok ketemu jin ngaku Imam Syafi'i. Serai-rai jelas repot kabeh koyo ngandani kowe wae. Wes terusno ya iki bab jin mumpun rampung nggih. Versi Quran, versi hadis. Lah nek jin versimu urusan dhewe. Awalam ya rono ta ora ngerti sapa ngake ya alam uti sira ngerti sapa ngake mungkirul ba'si tegese ngomong sing ngingkari anane ba'as. Ora ngerti ta ora mikir ana wa ing satuna wa ta'ala iku Allah didat utawa Allah di tegese dat khalaqa kang gawe sapa ladi as-samawati wal ardh. Walam ya'yalan ora kerepotan sapa ladi bi khalqihinna kelawan gawe samal ard. Lam ya'jas tegese utawa lam ya'jis tegese ora apes sapa Allah anhu sanging khalqu. Ora ana iku biqadirin landat sing kuwasa khabaru anna wazidatan ditabano balba ubak fi ing dalem biqadirin ya anal kalam kurun satune kalam fi kuwati alisawu biqadirin padha karo ayat utawa ngendikan alisawu biqadirin. Jadi gamane ngeten, kowe iku misale bar mindah watu ka gunung rak ngos-ngosan. Bar iku krungu kabar ning rumah sakit.
Lho Allah nggih langit bumi ngono kaya ngono dahsate ya ora ana kabar Allah iku kesel. Ijine walam ya di khalqihin. Mulane kan ya ora ana kabar Allah kesel terus istirahat terus jeda. Lan Yahudi mangkelno pangeran mergo darani Setu iku hari istirahat. Mergo Allah nggih langit bumi ku 6 dina terus dina Setu iku Allah kesel terus leren. Mulane terus pangeran tersinggung. Wong kok darani cara dat kok darani apa kesel. Mulane terus kita nglawan teori-teori sing mungkin dihembusno setan, kita lawan wiridan-wiridan sing diwaos Kiai Mansur subhanallah bihamdi adada khalqi. Mergo tadi khayal kita ini tetap mengarah mendukung setan. Saya ulang lagi, khayal kita itu mengarah dukung apa? Setan. Kalau gawe langit bumi koyo ngono normal iku ya kesel. Utawa ora terkendali. Ora terkendali ngene iki misale delok iwak lele utawa iwak apa. Kelahirannya kan ribuan ya Mas. Wis ribuan semua dari anak-anaknya itu ono sistem sarafe. Ya ono sistem elemen. Kadang-kadang kan khayal kita mosok nganti ruwet ngene Allah pirsa. Ngelahirno wong filsafat sing jenis kafir. Yaiku darane Allah layak lamul juz'iyat. Paham nggih? Mulane wong iku kok kadang-kadang bener koyo kowe ngene iki, ora tau mikir mangan wareg glegeken. Yo mangan wareg glegeken rokokan. Bariku terus bakas babon apa pokoke daripada kowe diskusi filsafat terus ragu ning Allah sing pirsa ya alamul juz'iyat. Jadi fase ngene iki wis terusno ya. Tapi ngene-ngene wae. Aja fase sing zina, sing nyolong, sing ngene-ngene iki lho sing ra jelas ini lho. Ya ngaji ya kok. Ya ngaji. Mergo ruwet. Lho kula bolak-balik zaman suri tamu yang filsafat. Pak, saya ini sudah lama sholat, tapi setelah saya belajar filsafat, saya sekarang tidak sholat. Kenapa? Sampai saya tahu Tuhan itu siapa. Sebelum itu saya tidak mau sholat. Yang kodenya kan jenis kiai yang tersinggung. Aku kiai itu suwi di bodoh di wongin atas, malah beneran pengiran butuh kue kira sholat. Sosok malah kepikiran. Pangeran malah beneran. Ya karena orang-orang seperti itu memang harus ada at-takabbur ala mutakabbiru sedekah. Terus saya kepikiran. Saya itu sekian kiai yang saya soani, biasanya tersinggung. Kok jenengan ndak? Masalah apa ganggu pangeran? Masa dunia ora salat kabeh tenang. Malah beneran, anak salat itu malah jaluk aneh-aneh swarga macam-macam. Salat arang-arangnya jaluk aneh swarga, Mbak. Malah beneran ora ono salat swarga nganggur. Akhirnya susah kepikiran deh. Gangguan dino. Apa saya salat lagi? Karep. Sing ngongkon sapa? Pangeran sama ngono kowe wis pangeran. Kok kowe mati pangeran tetep pangeran. Tapi kowe mati wis ora ono urusan. Urusanmu ning tangane pangeran, ora ning tanganem dhewe. Mulane alamati ulama pinter hujah. Mergo dhisik Sayyidina Ali sering diparani wong ngono-ngono. Saiki ulama udah ora iso hujah. Yo kagak adol. Lha Sayyidina Ali tau diparani tiyang ngeten ya. Lha logikane masuk akal. Ya Ali, jangan-jangan kan ketemu wong ateis lah, ya semua apa saja dilakukan, maksiat apapun dilakukan. Jenenge dekne tanpa agama. Ketemu Sayyidina Ali, aja koyo Kiai Sopan nyeritakno bulet. Kiai Sopan ku bingung wong nggih Mansur. Ana kiai banget sopane, nyeritakno Abu Jahal. Faqala Abu Jahalin ya Rasulullah. Abu Jahal bilang, "Ya Rasulullah." Harusnya dari sing ngaji, Abu Jahal sopan. Kiai iki saking sopane, muni Muhammad gak dinyali. Padahal nyeritakno Abu Jahal. Abu Jahal bilang, "Ya Rasulullah." Saking sopane iki, mergo dene ra dinyali muni wahai Muhammad. Dari kiai sing alim, piye Abu Jahal dadi akon. Nanti ngaji kiai sopan ku yo repot. Ya ribet ya. Kok diceritane. Tadi ya. Wali. Di parani cerita tengah ya mboten saking kula cerita. Ya Ali, jangan-jangan ya kok ora kok critano ya Amirul Mukminin. Iki ku wong ra bener sing ngomongi. Ya Ali. Mbok rewangi bekar-beker serang ngadoi babon, ngeduwi khomer, ngeduwi maksiat. Jangan-jangan yang kamu lakukan itu salah. Jebule sause wong mati udah ada apa? Ra enak aku apa wis tau tak lakoni. Jadi Sayyidina Ali jabe lucu. Dikadaleni kula taala kan ra kandel. Kula Rasulullah ya ora ngandel. Ada dekne. Jabe Sayyidina Ali itu. Jika yang kamu katakan benar. Apa? Jika yang kamu katakan itu benar.
takhallastu wa takhallasta. Jika akhirat itu tidak ada apa-apa, orang mati selesai. Sebenarnya yang selamat tidak hanya Anda, saya pun ikut selamat. Tapi jika yang saya yakin itu benar, takhallastu wa halakta. Jadi wong kudu ana uraane, jadi debat-debat gitu itu ono. Lho memang misalnya nanti setelah mati gak ada apa-apa, mangis sing selamat kowe tok. Aku lah ya selamat, sama-sama ndak ada apa-apa kan. Takhallastu wa takhallasta. Lagi fa in kana ma aqulu haqqan takhallastu wa halakta. Lah saiki kiai ora pati iso debat. Mergo mau ketemu wong awam, ndek raine dekne iku ibadah, nyangani dekne iku ibadah. Aduh dicucuk. Sing ngomongi amang ora aku. Padahal syaratnya ulama kudu marisi kul falillahil hujjatul baligh. Jadi wong kudu asal tak. Tapi aja go pidato gak ngangkat ngene keruwetan apa? Ya wong Yahudi nganti keliru. Mergo Allah gawe langit bumi ku Ahad, Senin, Selasa, Rebo, Kamis, Jumat. Akhiru saatin min yaumil Jum'ah niku selesai. Terus dari Yahudi setelah Allah istirahat. Mana Allah duka ngendikan walaqad halal sama wal arus wa ma binama wa ma masana mil lughub. Aku ora tau kesel. Lughub itu kesel to kamela. Lah ketok anak Rasulullah Muhammad itu nabi tenan. Nabi itu tersiksa, setersiksa-siksanya. Ambek omongane wong Yahudi sing darani Allah iku kesel. Lane nabi dikandani pengiran fasbir ala ma yaqulun. Muhammad ku iku sing sabar nek ana omongane Yahudi sing ngrugekno aku. Lha iku ora aneh. Wong sing dirugekno pangeran sing kesel Kanjeng. Ku nunjukno betapa senenge Kanjeng Nabi ning pangeran. Terus diwarai mbek pangeran wasabbih bihamdi rabbika qabla tulu'i syamsi wa qabla al-ghurub. Wis anak wong liya do salah-salah lah. Kowe aja melok salah. Carane ya kowe kudu maca tasbih. Ngene kula anak kula tak jenengno tasbihan kabeh ngiling-ilingan iku wong lu nak ning donya ora iso bener. Paling ndak iku bener nak maca tasbih. Engko donya iku wis ruwet. Kowe ngandalo dakwah ya untuk dhuwit. Ben wayah ya gampang ae. Kowe pidato ning ndi ku samane ya. Kowe ngandalo haji ya untuk selisih. Ngandalo tawaf, ngandalo umroh ya ono entuk. Kowe ngandalo semaan ya ono entuk. Kowe istighosah ya ono entuk. Ya apa lha sing saiki sing prospek. Tapi pangeran yo ora piye-piye, wong pangeran sugih. Tapi kudu tasbihmu sing kenceng. Tasbih bentuk perlawanan terhadap kesalahan manusia lain terhadap Allah Subhanahu wa taala. Ane Kanjeng Nabi terus mari wiridan tasbih iku mesti bi kalimatin jami'ah, apa bi kalimatin. Jadi kula mboten nate ya ngiktikafno kalimah kaya ngiktikafno kalimat tasbih. Nanti kula beto teng tawaf haulal Ka'bah. Mergo tak pikir iku wong mesti janggal. Ning gone misale Allah kok gawe maksiat, gawe apa kotoran gawe. Padahal Allah cara gawe donya suci kabeh nggih. Saged. Tapi kena apa? Lah nek ora roh ya wis pokoke subhanahu wa bihamdi adatul khalqi. Ora roh ra Allah, sementing pokoke Allah Maha suci. Lan kok bolak-balik nyontokno ngeten. Kowe nek ana tletong, ana kotoran manusa aja nggo turu. Tapi kowe ora iso nyalano nak sapi iku ngising. Misale sapi ora iso ngising kowe ya susah. Berarti ngising nganggo sapi ku penting. Tapi nak penting ya aja terus tletonge mbok pangan. Iku jenenge majnun apa? Majnun. Tapi kedarani sapi ra ngising iku gak penting, ya mati sapimu. Mulane kalau nak nyontono bolak-balik. Kowe nak gawe sumur, iku mesti yo gawe pecerek. Tapi pepe peceran penting aja mbok turu mbok ngombe. Aja mbok adus barang. Ya ajine. Lah iku cara kira-kira subhanallah bihamdi ada kholqi koyo ngono apa? Kowe ora iso nyalano insinyur omah sing gawe omah ono jeding ono sapi teng. Tapi aja terus kowe turu ning sapi teng. Tapi bisa ngaji ini, ya ono sing ngaji, ono sing ngrungokno. Ya ono sing ngedol wis pengiran gawe ngono. Nah cara Mbah Mun enteng pengirane padha darah model-modele. Padha. Sekolahane kuno wis ngene iki donya wis ngene sampai kiamat yang ngene. Iku pintere Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ketika nabi lain wis putus asa be akhirat. Akhirat itu darul jaza ora darul amal. Nabi tenang aja. Ketika nabi lain sudah tidak berpikir ada syafaat, mergo akhirat wis finish. Nabi Muhammad enggak. Umatnya sing keleleran nabi mlebu neraka, nabi tetep wani matur pangeran. Jenengan syafaati ya Allah. Nabi lain sudah tidak berani.
Mergo Nabi pirsa tenan akhirat gak bisa batasi kudratullah, akhirat gak bisa batasi rahmatullah. Akhirat gak bisa batasi apa saja yang dikersakno Allah. Mestinya amal mesti finish, amal rai-rai ngene iki ning akhirat wis finish. Nabi tenang ae, tetap ketika Nabi lain sudah nafsi-nafsi, Nabi Muhammad tetap tenang maju. Fa akhirul lahu sajidan, terus Nabi napa sujud. Kaya apa pentingnya sujud? Nabi badhe mohon syafaat juga pakai sujud. Akhirnya sujudnya suwi, ambek pangeran dijajal dibarno. Fa yadauni masyaallah ayada, dadi ambek pangeran dijajal dibarno. Jajal kuat suwi ta ora. Ayo pangeran yo kadang ngetes barang. Dibaro terus Nabi tetap sujud. Sesuk pangeran tenanan iki. Cara Jawane kan tenanan. Akhirnya ya Muhammad irfa' ra'sak wasal tu'tah wasfa' tusaffa. Akhirnya Nabi pertama ngangkat ya, minta syafaat nggo rai-raimu. Pertama diajakno. Mergo wis kadung diomongno, Nabi Muhammad ingkang kita tenggo syafaat. Oh, udah dolan balen. Sesuk malaikat bagian syafaat kan sak kita ngomong ngono pula balen. Ngono kan rutin ya, podo kan. Jadi ini saya bil fadilah itu rutin loh, orang tua hati loh, kenapa lebih hati ya? Jadi kok ketok nak Rasulullah itu top tenan. Jadi yo bener kita ijma akhirat itu wis finish ya Mansur, kita ijma. Tapi piye rahmati Allah ora iso finish, ora terbatas. Lane ning alam akhirat Nabi tetep wani matur jaluk syafaat. Mun kula nak maca hadis syafaat itu nangis. Wih, kondang tenan dong, macam beto tetap ketok kualitasnya Nabi Musa, Nabi Sinten mawon dibanding Muhammad itu ketok kalah kelas. Nah, kalau jemben teng master gitu, tetap kalau misalnya bingung kabeh kok santai guyon. Memang masalah opo ning dunia zaman ngaji Jalalain pangerane Allah ning master yo. Dan sifatnya Allah itu tidak rubah, tetap seperti itu. Arhamur Rahimin khairu itu tetap sama. Jadi sebenarnya akhirat tenang. Sing kakean ngedol sing rontok masalah kan. Buatan ini cerita. Salah.